samar kasarira saharine wahyu ayuning kasitan Jawa katungkul ulah kamulyaning urip tanurip kinura sinupakat pangkat kanthi jroning alam palakunan sanyok rukun sinamane ngandhes ing pasaban saben sepi
trimo ngaminto supanate teki-teki nuragetan tekencang gut jojo sesanti kasuryan kalinggo condro punika dadya palupi sabdaning para pujangga lamun to teteken tekun bakal tekan kang sinedya wong goro gruwah goro candala anenggih punika saloka wewarah kina inggih kinedhong madyaning wayang purwa kinarya tuladha ambangun jiwa utama wayang sasmita kang sembada dadya piwulang ingkang dayane mawe pepadhang purwa kang minangka pambuka amiwiti lungiting carita kathah parwa piranganing carita ing katedhak saking baboning serat pustaka. Anenggih pustaka raja Mahabharata Ramayana miwah serat Purwakanda inggina alusing sastra sinanggit wujud panggurit tembang kelawan saloka mekaring budaya nulya kagancar dadya sandhyawara carita adi awasta pakem carangan dalah carang dinapur pakem kang mengwerdi pawugeran ingkang kaklempakaken carangan anenggih carita karanganing para pujangga dene carang dinapur inggih punika tedhakaning pakem ingkang kajumbuhaken kelawan mekaring swasana pramila kagunan wayang angesti alusing budi tuwin mamardi dhateng adiluhunging tata krami narbuka lungiting kagunan sarana ambedah carita saratri ingkang kinarya murwakani carita anenggih punika warnanira ingkang winastan padukuhan Karang Kadempel inggih winastan Karang Tumaritis yo kelampis ireng dasare papan miring minaradin minangun padukuhan katon wijang kang marga-marga manghayat minggahing gunung kanan kiringing marga ingkang katingal hamung gumelaring pasabinan dalah pategalan para monggesma sami kraten angulah pasiteni temah bumi jengkar dadi subur lemah grasa dadi makmur satemah kang tinandur sempulur tangkar tumangkar kamuryan dadi parimyang palawija tuwuh ambiyet woh-wohane nganti manglung ing bantala sanadyan amung parigaga parijatra dudha ngangsak miyang rondo menter parandini katingal hasri ing sarwining semake sinawung swaraning Narakesma ing samya anggusah peksi kaya gamelan kethok-kethopyok surak kapyak kang tanpa gending
Desa Ngadesa taksih kinemelan ijeming Karanggidri. Kawistara krambil genjah anggedhabyah klapa gading wusumanding. Pisang ambun sanggun-gun gedang raja sadepo-depo sumawana pelem golek gadung lan sapanunggalane. Tetaneman jejampi ora keri uyup-uyup wis kecakup empon-empon wis katon akar sari hamepaki dudung angsak hanga serpi. Lamun wanci dalu anggung gumarenggeng maneka warna sarasean bapa babu amung tani. Samya tukar kawruh ijol panemu bab tata tetanen. Temahan sing bodho dadi pinter, sing butuh antuk wuwuh, sing cingkrang melu tumandang, sing putung dadya sinambung, tutur tinular nalar cinatur. Temah andayani lestari denya makarti, widodo denya makarya. Datan kantun cagak cuwaking tetanen yaiku rekodaya, rekayasa ego pertikel tansah den udi satemah tuku tebaning pangupa jiwa. Raja kaya pitik iwen gumelar aglaring pangunan tanpa cinancangan. Lamun wanci surup surya padha bali marang papane sewang-sewang. Lebet tebih saking tindak Durjana. Madyaning padukuhan wonten Wisma adapur limasan, sirap sepuh kang wis irep, singep kayu singon kang wis saumur. Gebya gedhek linabur gamping cendhela cendak nanging cekli. Sangajenging wisma katingal kumalebet sang duwi warna abrit pethak gendera pusakaning bangsa. Lah sinten to wau inggih lenggah ing wisma katemben Cinandra. Tansanes amung tetungguling padukuhan Karang Kadempel inggih pamonging satriya Tama ingkang nama Kyai Lurah Semar inggih Nayantaka Badranaya Saronsari Budha Manangunung Jurudyah Punta Prasanta Janggan Semara Santa Buga Sampir ya sang Bujagati ya Hyang Ismaya. Katon nedeng lenggah ing bangku panjang mengraken grobok ingkang isi sakadaing bibit palawija. Sanadyan to pasegahan sampun pepak munggo ngarsa unjukan teh kenthel gendhis batu wonten madyaning teko turta tasih benter. Selepen isi soto cemeng tur bliket pepak dalah klembak menyane. Punapa dene klobet mateng ing sampun binesut patut. Mangkono Kyai Lurah Semar Badranaya kepareng nampi rawuhipun sang senopati agung ing Pancawati. Nenggih Rayinata Pancawati inggih apeparap Raden Lesmana Dewa inggih sowan praptanipun kadherekaken risang senopati pangabitira Prabu Rama nenggih Dian Senggana ya sang Anoman. Pauta wis dangu dene samila lenggahan nanging dereng wonten ingkang angandika. Katungga wonten samirana midit angisisi sagung dumadi manjing wisma nempuh hangganira Kyai Lurah Semar Badranaya. Temah kaya ginugah rasane sang Bujagati tumunten unjal huswa sarwi nampil-nampil asta gyasung pambagya rawunya risang Narapraja ing negari Pancawati dendha.
Rumpaka kang kandha rodhe ngarisal juga kambus lenggah sato sasatyane tanpa dadya sacipta cipta tanpule kang raton rantas luhur asor pinanggih babandu kongna kong asing kanestan nira wong agung
gung ngira sudireng patrap jre lalis kang cilik tan oleh cilik ira wong alim alim pulasan Pak ompaan wadon nirwadon nira prabawing salukara kabeh samya mangro tingal liro antitis saes padha nitis nutul petis begagak-gugak sadulita mel-mel puja-puji syukur konjuk ngersaning Hyang Murbeng dumadi Hyang Manon kang murbeng rat lah kok sore-sore kok wis ting trunjang ora karu-karuan gareng bencung wae ora nglingok kiwa ora nglingok tengen
Petruke ya lelete ora jamak-jamak. Sing bagonge ya ngono. Najan to bagonge kok ya malah kilang-kilong. Kaya ngono kok aprandek puna kok arep nemoruluru gler. Ora sembodole sirahe kaya sirah Ultraman. Kaya ngono kok kerasan nyawane ngono. Nolo Gareng. Kula menten dawuh, Pak. Adi-adimu galu kae. Lah kok ora dadi siji karo kowe iki karepe kepiye, he? Karang nika kalih kula niku dak njodhake kok, Pak. Lah iya, monggo iki ana ramuhe pendaramu. Rayinata Pancamati Ndara Lesmana Dewa. Ngono. Nggih. Nggih mangga. Dipun prayogakaken anggenipun atur panembrama karo ramuhe Ndara Lesmana niku, Pak. Oh iya. Mengko genten kowe Petruk Bagong ingkang padha ngaturake pambagya kelawan ramuhe bendaramu. Nggih. Gus Ndara Lesmana katuran segan panakrami rawuh ndika wonten ing Karang Kadempel mriki Den Ndara Lesmana. Iya ya Kiai, awit saka pangestune Kiai Semar Badranaya winantu ingkang raharjan kalis ing rubidane ring Sambikala lakuku saka ing Pancamati prapting Karang Kadempel kini Kiai. Sak praptaku nang kene keparengno aku ngaturake puji lan astuti muga katur ngersani Kakang Semar Badranaya. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Panjenengan tasih kamutan kalih kula to, Den? Ora bakal tak lali-lali najan to kepiye wae kaki. Ya ming Kakang Semar ing tansah nuduhake lakuning kautaman, ing tansah nenuntun marang tindak utama ing antarane Koko Prabu Sri Rama Wijaya kelawan aku saksuwene ngupadi mindrane Kang Mbok Ayu Sinta Kakang Semar Badranaya. Nggih. Kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi nggih, Den. Iya Kakang, wis ora kurang prayoga anggonku ngadhep ngersani Kakang Semar Badranaya. Nggih. Ndara Senggana mekaten ugi kanthi raharja rawuhipun wonten ing Karang Kadempel mriki, Den Ndara Anoman. Iya, Yai. Awit cukup berkah pangestune Kiai Semar Badranaya nirbaya ning Sambikala anggonku nderekake tindake Raden Lesmana Dewa. Aku ngaturake sungkem kunjuk ngersane pepundhenku, ya guruku, ya sesepuhku Kakang Semar Badranaya. Nggih, kula tampi kendel sami-sami, Gus. Lenggah ingkang prayogi, Den Ndara Anoman. Wis ora kurang prayoga anggonku sowan ngersani Kakang Semar Badranaya. Nala Gareng Petruk karo Bagong, aja kelayatan tumuli kowe ngaturake panembrama Basuki Harja marang rawuhe ndaramu Giri Kastuba ya Le. Nggih Mak, sendika dawuh. Ndara Lesmana sungkem kula kunjuk sarawuhipun wonten ing Karang Kadempel mriki, Den. Monggo lenggah ingkang langkung prayogi, Gus. Nala Gareng iya, ndak tampa pangestuku tampanono wis ora kurang prayoga anggonku lungguh. Nala Gareng nggih.
Kula tampundi mugi dadosa jimat. Ndara Anoman semanten ugi sugeng ramihipun, Gus. Iya, Nolo Garing. Awe Joko. Pamujimu widodone ring Sambikala sowanku ana ing Kalambi Sireng Karang Kadempel kene. Ndara Lesmana sungkem kula kunjuk. Iya ya, Petruk kanthung bolong ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih. Kula cadhong tangan kula kalih. Kula cancang pucaking kucir kula. Maweh ana katentreman gesang bebrayan kula sak keluarga. Ndara Anoman Raharja sekecaken lenggahipun. Ya, Petruk kanthung bolong ora kurang prayoga. Ndara Lesmana kula ngaturaken sungkem mugi konjuk, Gus. Iya Bagong tak tampa pangestuku. Kula pundi dadosa jimat. Ndara Anoman sugeng kula ngatur, Den. Bagong ya tak tampa pangestuku. Nggih, kula pundi dados jimat. Kepiye pawartane saksuwene ora sowan menyang Pancawati, Bagong? Nggih pangestunipun Ndara Anoman, anak kula mun imbuh malih sakniki. Lanang apa wadon jaler? Wis sepiro? Nggih nembe saged miring-miring. Oh ngono nggih. Wah jan angele jamak didoti niku pun angele ora karu-karuan. Angger ceplos ngoten niku padal. Lepeh. Lah nek nesep ibune kepiye nek kali biangene ngoten anu purun mawon ning nggih wingenane anu mutah-mutah sebabe mbak menawa le mambu mbako. Aneh-aneh wae kowe iki ora. So nek anakmu iki anak-anak iki dipimpin sing apik. Ora anak-anak kok karo wong tuwa kok njar-njir. Ya ora salah kowe bedil-bedilane kok rebut lho. Ah demen-temen ora kajen kowe nek karo anakku mono. Aku yang ngerti nek kowe iki janjane iki pancen karo bojomu iki ora dipercaya. Mulane anakmu iki kon ngetutke kowe ngono. Hanya kadang aku ki kadang kudu momong nyambi momong ira ya. Ha iya. So kae anake garenge. Sapa? Kenang nek gedhe ngono jak sapa panggung jajal nek ora luwih remuk. Ora. Anakku ora tak srawungke karo kowe. Anakku ya men dimong bacip nang omah. Ora tak jak mrono-mrono. Wis mesti dipengaruhi mesti. Saya karo sing ngenong kae. Ae tukang mengaruhi wong masih sik jamak. Nah iya wira. Sak sampunipun lenggah Den, Ndara Lesmana, Ndara Anoman kagiat raos ing manah kula dupi nampi rawuh dika. Ingkang datan paring cecala langkung rumiyin, Gus. Panjenengan menika satriya luhur, panjenengan menika Rayi Natagung Binathara. Tedak rawuh wonten ing Karang Kadempel mriki, kedahipun sinubya subya suku panjenengan mandhap saking kereta kencana kedahipun napak ing babut pramudani ingkang rinengga sesekaran Mancawarna akekonyoh jebat kasturi. Nanging parandene Den, rompok kula sudung kula Klambi Sireng mriki datan saged atur pakurmatan ingkang satraju kepara angluhuraken kalenggahan paduka minangka Rayi Nata Pancawati Den. Nuwun sewu. Kadhi sumengka pengawak Bajra tindakipun wonten wigatos ing kados pundi Den? Paran baya wigatos sing rawuh paduka wonten ing Karang Kadempel Klambi Sireng mriki, Gus. Ndara Lesmana, Ndara Lesmana Dewa. Oh. Amor wani kartine
Kakang Semar. Tekakuan ning ngarsane Kakang Semar Badranaya ora ana liya kejaba nuhuni kelawan dawuhe Sinuwun Prabu Bathara Rama Kakang. Sing dawuh Sinuwun Bathara Rama mangkono iya. Wanter dawuh Kaka Prabu Bathara Rama praptaku ana ngarsane Kakang Semar Badranaya kinen ngaturake pujastuti taklim kunjuk ngersani Kakang Semar Sagotra. Nggih kula tampi kendelo sami-sami. Ndungkap sak bacute Kakang. Ora ana liya tekaku ana kene kelawan Senggana Anoman. Amung bakal nelakake kahanan Pancawati rikalenggahan ingkang besak wetara suwi nganti tumekeng dina iki ingkang tan bangkit tata titri kelawan tentrem Kakang Semar Badranaya. Pancawati enten gegeran napa? Kula niku pancen pesak metara suwe mboten nate sowan teng Pancawati. Ning ya muga-muga niku arep ora tau do kepethuk, ora tau do ketemu. Niku ya padha dene warase, padha dene tentreme. Nah kok panjenengan ngendikake mboten tentrem niku sing mboten tentrem ngen napane? Bebrayaning para kawula ing antarane siji lan sijine ing antarane gegolonganing para kawula bebasan beda panemu padha tukar padu, beda penemu padha diya diniya satemah Kakang. Para kawula ing negara Pancawati padha kencokan lolo bebrayan. Kaya-kaya saiki wis padha ambet drengki srei dawen panas ten pati upen Kakang. Dene miturut Wangsiting Bathara ingkang akarya loka kahananing praja Pancawati samengku bakal tata titi tentrem kalamunta den ayomi den mong den lenggahi maneh dening Kakang Semar Badranaya ya sang Ismaya kang mangejawantah Kakang Semar Badranaya. Ladalah mila pancen mboten dheweki ngaten, mboten ngemingke, mboten ngempungaken praja Pancawati sing katerak kahanan kaya ngoten niku wau. Mula pancen mbok menawa jamane sakniki niki pun ganti Gus. Rumaosipun samu barang sing kasap netra waton ditonton katon gumebyar lan nyenengke niku swargane ngalam donya. Kamangka kula niki mpun tuwa. Kula mpun tuwa, pun kempung pirot jambul wanen. Mpun ngrumangsani lamun tenaga lan akal budi kula niki mpun sekeng Gus. Nanging najan to makaten jejering tiyang sepuh niku kepengine ya nyamang kahanan sing becik-becik, swasana sing tentrem, syukur bisuwa netepi kelawan kewajiban tansah caos sembur tutur lan wuwur. Iya Kakang Semar, sembur niku usada ingkang njalari murih waluya utawa njalari kesarasan. Tutur niku ameh kandha ingkang minangka nuduhake marang kabecikan. Dene wuwur niku mawiti murih cukup kabutuhaning lair batin. Cekak gampange wong tuwa niku kudu bisa dadi patuladan. Lamun to mapan wonten ing ngajeng sageta asung tuladha. Yen mapane ana ing tengah bisa kinarya kekuatan, dene yen wonten wingking anjurung pamuji. Dene tiyang enem mekaten
kedahipun atur panuwun nggugu bangun miturut lan niru mring patuladan ingkang leres. Nanging gagasan kula angen-angen kula ingkang andharan-andharangen ndukur satemah kaya-kaya bisa ngrangsang gunung niki mangke amung bakal kandhek wonten ing pangangen-angen kula jalaran kula ngrumangsani kula pun sekeng kula niku pun tuwa tenaga kula niku ya wis ana rusa ngaten. Mila nek kula ken kedah sowan ngembani tuwun andherekaken salah setunggaling narendra saya ingkang raka. Ingkang raka sinuwun Bathara Rama kaya-kaya kula niki kok empun menggah kula kaya-kaya kok empun ora kecunggah. Den nanging Kakang Semar ibu kaya ngopo gedhi dukani Koko Prabu Bathara Rama lamun to baliku haning Pancawati samengko datan nderekake tindake Kakang Semar Badranaya. Aduh Kyai, muga Kyai Semar Badranaya kersa ngudaneni apa ingkang dadi pamundhute Sinun Prabu Rama Wijaya. Wis ndak cawisake tandhu kencana sartane titian murih tindake Kyai Semar Badranaya datan kajipuan tumekeng praja Pancawati Dendra. Petruk kepiye, Truk? Wah, Pak. Nggih ora kliwat ora kurang-kurang Ndara Lesmana Ndara Anoman. Mula pancen niku teng ngarepan niku pun wah pepakan der terep. Pun wah kereta kencana apike kaya ngoten titiyane Sinun Bathara Rama diparingke ngampil kanggo mboyong kelawan kakekne Semar tekan Pancawati. Nggih pun monggo. Sedaya niku nggih ming kersane Kyaine Semar ngoten. Ora mung kuwi Pak, galung ae. Malah wis ana sing ceng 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 duk ceng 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 duk ceng jer ceng tung tadoting ngono. Niku nggo ngurmati anu mengko tindake bapak mbok menawa ora. Kok ora? Kae iki barongsai kae iki, Gong. Ha kok nang ngarepan, Truk? Lho wong manyen milih nggon sing rame kok. Aya. Tiwasane aku ki arep melu-melu nyengkok Mandarin. Ayo. Kowe iki ya ngono kuwi kala-kala ki nglece barang nek nyambut gawe iki. Dene ya nyengkok suluk jengkok Mandarin ya apik. Ah kowe iki kepakemen kok dadi wong kok. Undang kok ngono kuwi ta, Truk. Aku ngrumangsani nek wis tuwa, sapa rane sing arep jebles karo bapak ki nek ora aku. Jebles apane? Nek bapak ki wong manyen mersudi karo apa-apa kok. Ketok untu wis sulaya ya ganti. Ora kok njur mlempeng kaya kowe. Engko ngono kok le ngupload gawe konten kok ora leren-leren. Angger-angger mak klunding ngono notifikasi sasangka aret ngono kae. Mbok emen kok ana. Angger-angger muni Bagong pakne anom. Nek niat Bagong iki mbok sing dagang. Ora usah nanggung-nanggung. Apik ta Truk mau aku le nyengkok Mandarin mau apik. Sesuk diteruske. Diterus-teruske ya. Nek men aku ra payu ki terus-terusno. Nah kok malah kaya ngono iki lho. Kok ngono ki sing pirang aku sing rembugan aku e, Gong. Kok malah oh hayo. Ah kok iki janjane iki mbok sembodo ki lulusan Semaki. SMKI kok Semaki. Ngono, kowe iki wis kepitung nek nang Karang Kadempel ki dadi tetuangganing keyboardis ki ya kowe kuwi. Ora aku saiki melu rombongan warokan kok, Truk. Aku kuwi dijak karo Badul kowe. Karo Iman Imin. Sapa kuwi?
Kuwi nganu kuwi senopati pengapit kiwa karo tengen. Oh, sing tengen Iman. Imine sing kiwa. Oh. Tengahe badule. Oh. Terus sing dadi buntut amplese. Oh. Iya. Nek ya sok meneh iki bewoke iki kok nyukur ngono kuwi dadi ketok enom. Ketok nggotra menungso ngono lho. Cah wingi sore kok njembrung raine. Aku iki sing jenengane Warok Guna Seca iki ya kowe. Oh. Kok ngono prandek kuno kok cok tukan takon Mbak Erna ndak enten iki mangke. Erna sapa penyanyine Kang Yadek sing kae nang anu Canggal Jurang pengenane kae. Wah, jan kemantil-mantil tenan. Oh iya. Iya. Aku yang seneng ora Mbak Erna iki anggere Mbak Dewi mangkat nang aku wis. Ayem aku. Iya. Kaya sing Wonosari arep tak tinggal wae kok, Tru. Oh iya. Arep ganti Candi Rata sing cedhak traji ngulon sithik ra wis. Ha iya. Sesuk sing takon masyarakat Pak Tri. Ha iya. Sing Pak Bagiowarjo, Pak Musta. Oh iya. Cah gendeng. Kowe iki jane do ngrebuk apa anu sing cucuk lampah Pak Tarjan. Oh iya. Oh, apa ya isih kuat juga ora apa-apa ora kitung wulan wolon. Oh. Sing ngorjen sesuk sapa nganggo hiburan apa ora? Heeh, sesuk sing ngorjen Kang Jati. Oh. Saiki pengorjen bukae. Pengorjen kae pendak sore. Oh. Pengendange anake lanang. Oh. Nemu durung lu keler cici kelerji. Kok wis kok ngono kuwi dapalke iki malah tundane iki kleru. Do menengo sik. Iki rembug wigati ngono. Ana rembug wigati kujune ora jejer karang kadempel. Ngapain kita keluar sore-sore? Aku wis kecewa Mas Gun iki mau wis dawuh apa karepku arep prolog Mas Gun mana muni mangke pripun Mas Gun prolog napa jejer oh iya prologe aman mawon ngono tenan prolog Cina malah jeng Pak Unyil waduh alhamdulillah sehat iki kok weru-weruwe anjengkil nang kono oh iya pinarak mriki Pak Unyil ndahar pentil duren niki monggo ora gendeng-gendeng to kok saru sore-sore kok kaya ngono di streaming karo Pak Sulis barang kok ora iya nah niku tolong Mang Bopongke beto mriki niku. Apa Pak Unyil? Oh iya. Cekak gampilipun ngaten ngiten. Panjenengan kula aturi ngramtu sak petawis. Kaya-kaya sing arep ngersake ditunggoni Semar niku Raming Pancawati ngoten. Dentrem tano kang nyabawa kapraban dening Sang Nayantaka sruning parapatan tanana sabawane kang kapyarsa mung swarane abdi griya kamblak gending miang kemasayan ingkang samya nambut
samya pranayaka pradangga miyang paranggana kya samya sawika para kanca sore-sore sekebyar laing kono to wau dereng ngantos paripurna ingkang samya ginem raras Gandharasa katrenjuh praptanipun nata ngawangga Sang Karna Basusena gandeng kunjum yang Pandhita Durna pepeh-pepeh gawe kagiat kang samlelenggahan jroning wisma karang kadempet. witing mulya jalaran wanira koso sae
sadulita mel-mel. Nala Gareng, wonten dawuh, Pak. Durung wae. Aku rampung nganggone guneman karo ndaramu. Ngiri Kastuba. Dumadakan iki ana rawuhe. Nata ngawangga sinuwun Basukarna. Nggih, Pak. Mangga dipun bagekaken ya. Kanthi prayogi rawuhipun Gus Ndara Basukarna. Kakang Semar, awit saka berkah pangestune Kakang Semar Badranaya. Widodone ring Sambikala praptaku ana ing Karang Kadempel kene, Kakang. Sang Penemban Durna sami sugeng rawuhipun. Kandak blikuduk lone-lone selikur dina kamanaga pulunganane lukus malu gimbang. Amit saka mamujine Kakang Semar Badranaya widodane ring Sambikala lakuku gandeng kunca kelawan Angger Basukarna. Kakang Semar, kula aturi lami lenggah langkung prayogi. Wis ora kurang prayoga. Wis ora kurang prayoga lungguhku Kakang Semar. Karo Pendhita Durna apa ora? Gemang. Ngopo? Aku ki weruh Durna ki awane ki mate emosi wae. Piye? Nek omong aja deg-degan degan. Wah, wis. Aku ki saya suwe nek omong karo Durna ki saya ndredeg. Nek omong aja deg-degan degan. Kok ora padha karo sele. Nek omong aja deg-degan degan. Nek omong aja deg-degan degan. Wah, wis. Nyuwun sewu panjenengan janur gunung rawuh wonten ing Karang Kadempel ngriki. Kagungan kersa ing kados pundi, Gus? Ndara Basukarna. Ngene Kakang Semar. Praptaku ana ngarsane Kakang Semar. Ingkang sepisan tetinjo kawidadaning Kakang Semar sumrambah kulawarga ing Karang Kadempel. Dening angka loro. Praptaku ana kene diutus dening Yayi Prabu Duryudana. Ndadekno pamirsane Kakang Semar lamun to kahananing Praja Ngastina. Lagi nandang reruwet kaya-kaya bebendu hanekani reretu anrajang kahananing Praja Ngastina. Satemah akeh Brama corah, akeh rerusuh ingkang dumadya ning kutha raja. Bebasan kawula ing Ngastina wis ora padha percaya, ora pitaya maneh marang para pandegane. Satemah padha tumindak nggugu karepe dhewe. Akeh obong-obongan, akeh tawuran, akeh gelutan sedalan-dalan. Awit saka wangsiting dewa negara Ngastina bakal tata titi tentrem.
lamun ing samengko kelakon den lenggahi dening Kakang Semar Badranaya Kakang Semar Badranaya Semareka den prayitna semurereka bali Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi lah kok aneh temen dewane niku dewa sinten sing paring wangsit nek bisa dimong Semar dilungguhi Semar negara Ngastina kajeng tentrem niku njur dewa pundi Paman Durna wonten dawuh anak Prabu Jawata sinten ingkang waduh jan kula niku nggih ora pati genah nedengipun kula menika semedi wonten ing sak klebeting Sanggar Pamujan teka-teka dadak wonten suwanten Pak Grobyak ngertos-ngertos sinareng kula menika Mas padhaaken wonten Jawata ingkang kebak ing cahya hangganipun dawuh pangandikanipun Ngastina bakal tentrem yen ana Semar ngoten lajeng Jawata menika wau oncat ical saking pandulu kula oh mengkaten nggih mula Kakang Semar wektu dina iki uga Kakang Semar Badranaya ayo tak ganti menyang Praja Ngastina ora bakal cilaka ora bakal ketelangso uripmu ana ing negara Ngastina saliring kebutuhanmu bakal cinukupan kowe kepengin omah gedhong magrong sing lawange ukir-ukiran nganggo gebyok bakal kasempatan sing lampune nganggo LED bunder-bunder ana putih ana biru bakal keturutan ayo manut karo Pendhita Durna karo anak Prabu Karna ing samengko ora bakal cilaka uripmu kowe njaluk diblanja pira ing saben sasine bakal tak aturake anak Prabu Duryudana ora ngemongake kowe najan to anak-anakmu putu-putumu jaen menyang negara Ngastina nglakon kowe tekan negara Ngastina tentrem oh sak penjalukmu bakal keturutan Semar Badranaya mangke riyin janjane ngoten mboten ming panjenengan sing rawuh kepengin ngejak kula ngoten ning langkung rumiyin sampun wonten utusan saking Pancawati Ndara Lesmana dipun utus Sinuhun Prabu Rama ugi ngersakaken badhe mboyong kalian kula kula niku kudu sapa-sapa ngoten kula ya dudu apa-apa parandene kok yaene wis ana rong bendala dayoh sing arep padha mboyong kalih kula niku kepripun wis Kakang Semar Pancawati kuwi negara wis tuwa Pancawati kuwi ming kari runtuhe kari surute Prabu Ramawijaya nang yen negara Ngastina negara anyar katon narendrane muda tumaruna Yayi Prabu Duryudana ing saguh nelokke Narendra Patmanca negara jajahane Jembar sugih bondo Bandu Sentana Kakang Semar bakal kekucah Raja Brana Mas Pices sartane bakal duwe kelungguhan ing dhuwur timbang kowe menyang negara Pancawati ki anane ngon kethek-kethek kabeh ya bener ana menungsane ning luwih akeh ketheke kethek wis tuwek-tuwek arep nggo barang ledek ya wis ora payu monggo kethek kuwi wis gugu karepe dhewe timbang kowe nang Pancawati dikerah kethek luwung menyang negara Ngastina duka yayah sinipiduk coco bang mawi ngowengis kemecot padoning ladi
bocah ing rawis gigit lati kerot waja netra panglir kembang murawari muka abrit lir kembang murawari pepah jojo keplek wantis sinabeto mrang sagedeng mobal tahanane langap-langap kang dadi swaramu utusan saka negara Ngastina kaya lanang-lanangmu dhewe kowe wani ngendhak sikara kowe wani ngemingke karo praja Pancawati lekno mripatmu jerengen gobokmu gile iki Senopati Pancawati najan to kethek elek senggono kae sagu mbedah ngalengka diraja yen pancen kowe arep ngayunke Kakang Semar Badranaya wektu dina iki bakal kasembadan lho satriya Bagos sapa tambuh kelawan aku Raden Dewa Lesmana kowe narmati ngawangga Basukarna jenengku sembodo kowe mboyong Kakang Semar Badranaya watun bisa midak wayangane Lesmana Dewa metu njaba neten kadigdayamu sikar merapat ayo jane iki Semar ki ana apane ngono lho. Lah apa? Aku ora Ngastina ora Pancawati do ngersake arep mboyong karo kakekne Semar. Wong ya meng kaya bungkukang damen kaya ngono wandane. Ayo. Beda nek karo kowe. Ayo. Nek aku ngono paling ora rak ya. Gulune dawa, irunge dawa. Tangane dawa, sikile ya dawa. Ayo. Nek Kiyaine Semar ki ya wis apa? Ora sado kating clomet dhewe-dhewe. Kalau kae kae suarane apa gumuruh ing antariksa? Praptanira Raden Gatotkaca. Tindakipun Gus Ndara Gatotkaca. Iya Kaki. Awit saka berkah pangestune Kaki Semar Widodo kalih Imruwida sowanku Kaki. Sungkemku kunjuk ngersani Kaki Semar. Inggih. Kula pundi? Kula tampi.
Mugi andayanana katentremaning gesang bebrayaning Karang Kadempel. Lenggahing sekeca nggih Den, iya beda kandung bolong wis ora kurang prayoga nggih. Monggo. Napa darunaning sedya kula aturi ngendika? Iya Kaki. Tampanono kang dadi penangisih para Pandhawa Kaki. Pangapunten panjenengan rawuh damel kagyating manah kula. Enten napa, Den? Enten napa? Aduh, Yai. Sowanku ngersani Kaki Semar Badranaya kautus dening para Pandhawa. Nuhuni wangsit ingkang dumeling lamun to negara Ngamarta bakal tata titi tentrem. Pinardawa kamuktening para Pandhawa sumrambah para kawula. Lamun to kelakon negara Ngamarta den lenggahi dening dewa pengawak jalma jimat kang bisa ngucap pusaka ingkang bisa kandha yaiku Kaki Semar Badranaya. Ki lho, Areng, kula Pak. Wong ki nek gek ketrima kaya ngene iki. Sak sore wae wis dayoh telu sing arep mboyong karo Semar. Wah, jan mulane Pak Lurah. Pak Budi ki ngersake lakon Semar boyong. Iya. Ayo ngarang yo men masyarakat Rejosari ki paringi tata titi tentrem. Wong lakon wayang ki yo mujudake gambaraning urip. Ngono. Heeh ya, Truk. Iya. Nggih. Kula saguh. Kula mboten ajeng giri-giri terus matur kesaguhan kula ajeng diboyong ting pundi sebab saderenge panjenengan niki wau utusan saking negara Ngastina pun tekan mriki, Pancawati ya luwih dhisik tekan mriki. Kabeh do ngersake bakal mboyong Semar ngaten. Kula gelem diboyong wonten negari Ngamarta ning watone sampeyan bisa nentremke Karang Kadempel sing bakal dadi ajanging perang antarane Pancawati karo Ngastina. Berkah pangestune Kyai Semar tak suwun jaluk pamit tak pisahe sing do Budayuda. Wonten dawuh Pak. Kurang bejane Karang Kadempel iki bubrah mawut merga kanggo ajanging pasulayan. Para gagih wis padakno nek Ndara Gatotkaca kainan nanggone misah antarane Ndara Lesmana, Sinuwun Karna, Ndara Anoman lan para Kurawa. Bantunen ya, Le. Nggih. Ya, siap, Pak. Nah, terus Bapak ajeng pripun? Ayo aku tutno
aku tak manjing sentrong mburi cawesno uba rampe anggonku bakal manekung nyuwun pituduhe Hyang padha menang munggo utusan saka ngendi bakal tak dereki samengko endi negara ngendi satriya ngendi bakal tak mongle oh nggih dateng sendika kesaken dawuh Pak ya muga ing samengko lakuku manut kelawan pambayang ing satriya tama tanpa beda kaya lakuning lintang kang nedheng alian
koto dangangkong manguncang nidi benjang sangaji mijel adinyo ngetali wus terus tasur wonten kados pundi nggih nimbali sangganing para Kurawa wonten dawuh menapa nimbali para Kurawa nyuwun dawuh Kakang Narpati ngaten paman pamboyong ing Kakang Semar Badranaya wonten ing ngrangiluk kempul bebarung sinang utusan Sang Pancawati Raden Lesmana Dewa ingkang sisip sembiripun nantang kalian nata ngawangga oh nggih dijuni kaya lanang-lanang dhewe Raden Lesmana Dewa kepara nyamah kami bawani nata ing Ngastina nyamah kami bawani nata ngawangga lajeng kersanipun rehning para Kurawa dadine menika dipun kanthekaken dhateng kula kinantenan dening para Kurawa yen wonten muga-muganing utawi ingkang wonten ingkang mambengi pambengi Kakang Semar Kurawa kadhawen tandang utusan Pancawati namung piyantun kalih Lesmana kaliyan Senggana bakal dinten menika Lesmana dibondo tangane Senggana dikrincung sikile kanggo pengewan-ewan wonten ing Karang Kadempel sembada kula mboyong Kakang Semar paman nggih galuh Kurawa wonten dawuh wektu dina iki pancak baris kang prayoga Karang Kadempel dikepung wakul baya mangap natapo bendhe tengara ingkang umyung swarane tandha budhaling wadya